Terminologi mengenai nafsu manusia itu banyak, ada Jawa, ada Cina, ada Islam, ada contoh dari Rasulullah sendiri dan dari nabi-nabi yang lain. Semua itu bisa kita pelajari. Misalnya Khalifah 4 juga bisa menjadi jenis karakter-karakter manusia. Tapi intinya satria itu kan orang. Orang itu berarti dia punya potensi, dia punya fungsi satu, fungsi akal atau intelektual. Nomor dua, dia fungsi emosi atau spiritual. Nomor tiga, dia punya fungsi mental. Baru fungsi fisik atau kanuragan. Jadi nek satria itu ketoke lho, Pak, ya. Secara akal dia limo ya limo, ora njur limo dadi enam, apa limo iso wani piro, iso tak enemke, iso tak pitukke, kan gitu. Nah, kalau seorang satria, enam adalah enam, rendeng ya enam, ketiga ya enam, loro ya enam, waras ya enam, duwe duit oke enam ya tetep enam, gak duwe duit tetep enam. Itu satria. Nek ora, ora satria, kan gitu. Nah, bahwa ada ukuran macam-macam, ada sidik, fatona, tablik, apa, sidik, amanah, tablik, fatona, ada sedulur papat limo pancer, ada Abu Bakar orang yang kultural, ada Umar orang yang radikal, ada Utsman orang yang mencari keseimbangan, ada Ali orang yang tidak butuh medium, dan itu teori dan itu cara kita menempuh jalan untuk sampai kepada kekesatriaan tadi. Nah, termasuk yang Bapak sebut tadi, Howo Songo tadi, itu juga satu pendekatan Jawa yang luar biasa. Dan setiap orang atau bangsa boleh mencari pendekatannya. Karena awal jalannya itu Allah menunjukkan sabil. Rono lho rek, arahe rek. Kon mlaku urip iku rono. Ojo rono, ojo rono. Rono itu namanya sabil. Terus Allah sendiri menyediakan jalannya, namanya syariat. Ono jalur, ono lajur, ono marka, ono trotoar, ono bahu jalan, ono macam-macam. Allah kasih ya. Kita tinggal tidak melanggar itu. Tapi Allah juga memungkinkan kowe sing penting tekan kono. Kowe saiki misalnya dari Trenggalek arep nang Jogja iso lewat Wonogiri, iso lewat Madiun, boleh, silakan. Yang penting kamu sampai ke sana dan harus lewat jalannya Allah. Sekarang torikot itu bukan kelompok, torikot itu adalah setiap kowe duwe cara berjalan sendiri. Kamu punya cara untuk menempuh jalan. Ono sing nganggo sepeda, ono sing nganggo motor, ono sing nganggo bis, ono sing mlaku, ono sing matek aji gandul truk sambil nyolong tebu, ya sak piturute. Itu namanya torikot. Nah, sirot itu adalah tujuan bersama-sama yang kita belum akan capai sebelum kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi Howo Songo itu pendekatan Jawa yang sangat bagus karena jangan lupa ya, ojo terus nek Jawa di haram-haramke. Jadi wong kowe yang nganggo misalnya waktu dibagi pitu dari Ahad sampai Sabtu. Nek wong Jawa Legi, Paing, Pon, Wage, Kliwon. Bahkan di Jawa ada satuan waktu 22, ada pitu, ada songo, ono limo. Jawa tuh sangat lengkap. Kalau untuk urusan ini nganggo weton, untuk urusan ini nganggo dino biasa, tapi turute Jawa sangat lengkap. Makanya sinau Jawa toh kowe iki, wong-wong Jawa kok gitu. Nah, pendekatan yang beliau kemukakan tadi sangat bagus. Nanti saya mohon dengan sangat setelah saya menjawab semua, Howo Songo tadi diungkap. Gitu. Jadi kalau Islam ya ada amarah, lawamah, sufiyah, mutmainah. Itu juga satu cara pendekatan. Gitu. Itu dalane ben kowe iso tekan kono gitu. Ono meneh, di dalam dirimu ada unsur kayu, ada unsur logam, ada unsur angin, ada unsur tanah. Nah, kenalilah itu gitu. Nek Kanjeng Nabi, dalam dirimu itu ada cairan sepertiga, ada padatan sepertiga, dan ada kosong sepertiga. Itu juga cara atau itu torikot untuk menempuh jalan. Gitu ya. Jadi untuk beliau saya menjawabnya universal seperti itu. Jadi nek satrio pikirannya kudu jujur. Nek ora jujur, ora satrio. Mentale kudu kendel. Nek kowe ingah-ingi, dudu satrio kowe. Yang itu. Terus apa meneh? Spiritualnya kudu tepat. Kudu tepat spiritualnya, ya. Nek ora, ora satrio kowe, ora iso mendito, ora iso begawan, ora iso dadi panembahan gitu. Di dalam Jawa ada ajaran yang sangat luar biasa yang tidak dijalankan oleh orang Indonesia. Wong nek wis umur 50 munggah wis mulai mindito, nggih Mas, nggih, Mas Dalang nggih. Coba. Anaknya Brawijaya nomor 2, kakaknya Raden Patah itu panglima perang. Kemudian dia dalam bentrok yang tidak sengaja dia membunuh bapaknya Sunan Kudus yang namanya Sunan Ngudung. Tapi Sunan Kalijogo kemudian mengutus Sunan Kudus dengan 9 orang pasukannya datang ke Mojopahit, tidak untuk balas dendam, tapi untuk membawa surat Sunan Kalijogo bahwa Sunan Kudus sudah mengikhlaskan bapaknya terbunuh oleh anaknya Brawijaya ya. Itu satu diplomasi yang luar biasa. Kalau tidak karena suratnya Sunan Kalijogo itu, sudah akan terjadi perang besar-besaran antara Demak dengan Mojopahit, dan itu tidak terjadi. Nah, itu contoh saja kepada Anda semua bahwa orang Jawa itu punya wacana yang luar biasa dan mestinya Indonesia sinau nang Jawa. Apa meneh Indonesia nang Jawa, kowe kudu sinau nang Sunda, nang Madura, nang Mandar, nang Bugis, itu luar biasa. Demokrasi sebelum Indonesia ada demokrasi Mandar, demokrasi Sunda, demokrasi Jawa. Demokrasi Jawa ora ming nek kowe demokrasi model ming wong ditur ming angka, wong siji angka siji, ngono ta? Mbok kowe pinter, kowe pekok, tetep angkane siji, ya ra? Dan itu gampang dimanipulasi di kotak suara. Nah, nek wong Jawa ora. Demokrasi itu menyangkut haknya alam, haknya pohon-pohonan, haknya tawon, haknya gajah, sapi, semua haknya tanah. Tanah punya hak untuk hidup subur karena dia ciptaan Allah, kan gitu. Nah, Jawa sangat lengkap demokrasinya, makanya ada Semar. Semar itu dia dewa tertinggi, dihormati bahkan di atas Betoro Guru dan Togog, dihormati oleh semua nggih, Mbak Mas Dalang nggih. Dia Panembahan Ismoyo, tapi sekaligus dia adalah Semar Bodronoyo, Lurah Karang Kedempel. Nah, kalau Anda mengerti fisika, titik Ismoyo dan titik Bodronoyo ini kan satu, bukan dua, berarti kudu mubeng. Jadi rakyat kui adalah pendeta yang tertinggi, pendeta yang tertinggi adalah rakyat. Dan satria itu adalah orang yang mengabdi kepada rakyat, kan gitu kalau ngomong politik kepemimpinan. Maka Semar itu karya demokrasi tertinggi, terhebat sedunia. Tidak pernah ada sedahsyat fenomena Semar itu. Tapi orang Jawa sudah tidak paham, rumah saya ini Semar ki badut dagelan, kan begitu. Padahal luar biasa, dunia harus belajar kepada demokrasinya Sunan Kalijogo. Luar biasa itu. Oke. Jadi kira-kira gitu. Yang kedua, nyuwun sewu, nanti kalau masih ingat lagi saya tambahi, Pak, ya. Nomor 2, Mas Islami. Kanjeng Nabi keturunan Jawa atau benar Ini. Atau tidak? Satu-satunya yang mengherankan pada Kanjeng Nabi adalah dia punya tradisi untuk topo. Lah, sing seneng topo ning dunya ki mung wong Jawa. Maka ini bisa ditarik garis seolah-olah Kanjeng Nabi gek-gek turunan Jawa. Ning nek kowe takon aku kayak turunan Jawa apa dudu, aku yo gak ngerti ndasmu. Yo gak ero aku, ngawur ae. Yo gak ero, itu harus kita selidiki bersama-sama, bikin tim peneliti. Ora nggon aran-aran, itu indikatif saja, tapi iya atau tidak janjane ya ora penting kok. Kita tuh tidak harus tahu semuanya. Nabi Adam duwe udel pora, rasah ngerti. Nggak usah ngerti. Nabi Khidir masih hidup atau sudah mati, nggak usah ngerti, nggak apa-apa. Nabi Musa dulu umurnya sampai berapa, ono sing ngerti? Ya ora ngerti. Nabi Adam umure piro, bojone Nabi Sulaiman piro, ya ora usah ngerti, rapopo. Sing penting kowe sinau dadi wong apik dari Kanjeng Nabi Sulaiman, kan begitu. Nek soal wong Pak Harto wae kowe ora ngerti kok, Pak Harto ki janjane anake sapa, ora ana wong ngerti sak Indonesia. SBY anake sapa, ora ana wong ngerti sak Indonesia. Jokowi anake sapa, kowe ora ngerti sak Indonesia. Jadi ora usah ngerti, angger wong apik ngono lho. Kan gitu. Jane kowe dhewe ora ngerti. Anake Bung Karno piro, ana sing ngerti? Ora sing ngerti. Modar kok ngerti kowe. Jadi tidak semua harus kita ketahui, boleh dalam hidup itu tidak tahu. Contohnya badan wanita, rasah ngerti nek dudu bojomu. Kan begitu. Itu sebabnya ada aurat, ada pakaian. Bayangkan kalau semua transparan dong. Ini zaman transparansi, muda kabeh. Ah, piye? Enggak, ada sesuatu yang lebih baik kalau kita tidak tahu. Ada sesuatu yang lebih baik kalau kita tidak melihat. Betul enggak? Wis tak kei contoh we. Nek dangdut kan semene kae. Sidratil Muntahane sok-sok nyingkap-nyingkap kae. Dangdut ya, biasanya dangdut sing ngono kae. Ning nek qasidah lah nganggo jarit. Ya, nganti ngisor ditutup. Nek dangdut kan ngene banget. Nek qasidah ming sithik kae, sit sit sit. Kowe luweh nyeng sing ndi kowe? Aku takon. Tenan. Up. Loh, nek dibuka kayak malah ra merangsang, nek sithik tok set set, wah kuwi wah. Ngono. Mulane sing nganggo jilbab tak jaluk ya, kowe iki wis angel-angel jilbabi sirahmu, awakmu, lah kok bokongmu iki ora iki lho, wah kowe. Wah lah kok waduh. Ana lho sing celana kaya wong muda lak akeh saiki ya. Lalu sampean iku lan apa lho kok mboten muda mesisan? Aurat itu tidak hanya kulitnya, tapi terutama bentuknya, betul enggak? Bentuknya itu yang lebih membahayakan. Betul enggak, Mas? Wah, nek wis nganggo jin kan terus wah ngono kae. Wah. Dan itu sufia kaya ngapa, ulama kaya ngapa seneng. Edan ora seneng, seneng. Cuma seorang ulama, seorang sufi berperang di dalam dirinya. Seneng kaya ngopo, nek kuwi ora apik, ora tak lakoni, ngono lho ceritane. Nek soal seneng ya seneng. Duit seneng kabeh, ning kita berperang. Sepenting-penting uang masih lebih penting kejujuran saya. Sepenting-penting harta benda masih lebih penting iman saya. Ngono lho nek menungso iki ya. Ora njur aku wis ora tertarik karo wong wedok. Ah nek ngono rabot no, uripmu penak no. Sing wong beriman ku sing abot. Tertarik ning ora. Wah, kuwi apik to kuwi. Misale kowe poso, lah jan ra duwe badokan no. Ya rabot posone. Ning nek ana panganan akeh kowe wani ora mangan, kuat ora mangan, kuwi jenenge poso. Nek kowe ora duwe apa-apa njur poso, kuwi dudu poso, jan kere. Cetha ya? Oke. Kanjeng Nabi tadi ndak usah kita ketahui, ndak apa-apa, dan ndak usah diklaim-klaim wong ndi wong ndi. Wong kowe saiki ya ora ngerti to. Kerajaan Arab itu sekarang sing dadi penguasa Arab ki Badui apa Quraisy, kowe ya ora ngerti kok. Kowe ya ora ngerti kok, ora ngerti tenan kok kowe. Jadi sudahlah. Yang penting kowe dadi wong apik, kowe dadi satrio, kowe membangun Indonesia kanthi serius dan konsentrasimu adalah bangsa Indonesia, rakyat Indonesia, nasionalisme Indonesia, gitu ya.